Rasah dadak susah mbokne. Iya Pakne. Mengko yen rampung tak tukokno pupur wangi nang pasar Todanan. Iya nek murah-murah lan ngeling anak bojone ya Pakne. Iya tak tukokno pipa ae nomor 5. Skincare larang kok. Pipa ae sing rada murah. Wis tuwa ora skincare lah. Iya. Yo yo. Tombok kangen mbok.